bocah turu ae. Piye? Itu biru apa wae. Apa? Wis njaluk apa kalau setahun pisan. Piye gak krungu kupingku jajal? Setahun pisan ae njaluk apa tak golek. Golek napa kok njaluk apa. Ganti suweng ban njuk. Ya Allah. Gak krungu nek, Pak nek. Ya ganti suweng apa ali-ali ya kabeh. Apa kalung pisan. Tahun pisan aku. Aku isin. Ya mumpung hari apa. Hari apa? Kowe kok Jawa? Hari apa? Kok ana TV ngono radio wae. Ada 10. Apa namanya? Muharram. 10 Muharram. Ada sekali ini jenenge wong berpikir lho, Mak. Sekali-sekali ya. Enggak seneng. Jajal ngene-ngene kok gak krungu aku. Gak krungu aku. Piye? Gawe senenge wong wedok, seneng ora seneng tak timpahi gak ono. Ayo. Mumpung 10 Muharram iki. Bayar. Sik. Ini 10 Muharram. 10 Muharram ape nyenengno lek damis. Ora seneng wong tak timpahi tok nek. Iya. Tenan apa? Iya lah yo. Jaluk apa? Karek kowe. Tak longgar. Tenan. Iya. Tenan. Tenan ae mujak. Lho, kowe entuk ilmu kondi aku kok. Ilmune ya nurun-nurun ae, Bu. Ilmu kondi gak sing kene lah ndek rene Padang ngene. Ilmu kondi ku Ilmune nurun. Nurun ke TV. ilmu TV lebih. Tasine 10 Muharram nyenengno iso aku kudu mulyakno wong wedok nyenengno wong wedok. nukokno Apa barang sing dikarepno wong wedok. Mas toh ora mas japrik tok ngono kono. tenan apa? Iya. Tenan ayo mangkat. Yakin? Yakin. Kudu iman. Wis tak longgar iki. Nggo nyekolahno ora pae nggo iman kok nyekolahno. Sekolah ora apal bocah sekolah SD apa njero apa masa SD sekolah ya biasa sing penting apa umum sekolah ya sekolah TK ya SD mae. Masa besok penjaluan nek bar SD SMP apa SMA nesuk njuk ning sekolah apa-apa karo ora pikir iki wis pecah iso milih sekolahan sing apik ora iki kan. Lah iki mau aku ya di telepon Lina mak. Ki sidane sekolahan ndi? Yo aku ya digeremengi Lina. Yes, biar. Kon sekolah nang swasta dhisik, engko nek wis rong tahun dikongkon pamane wis anunanku kon ngalih negeri ngono. Kok malah bocah gak malah kowar ya. Lagi SD blok. Ya kowar kok kenalan bocah ya nek bocah niat pengen pindah nah sadung kerasan. Tak pikir apae wong nerimani, Pak. Kaya mbok ya neriman. Kondene aku ditukokno ora ditukokno ya neriman. Gelem ora tukokno ya arep-arep. Aku ki ngene lho, Ngger. Aku ki sekolah ki wis tekok gurune, Ngger. Ngene lho dadi aku ki diceritani sekolah ki wis tekok Deni. Deni ki sekolahnya anak iki favorit ya. Aku ki yo karek Deni, aku mbek Deni ki wis omong-omongan. Deni ki sekolahnya favorit, Pak. Favorit kelas 1, kelas 2 gak popo mak 3. Bareng kelas 4, kelas 5, kelas 6 kegiatannya full lempok aku. Perlu sekolah kegiatan akeh. Adik bocah dhewe tok ora iso. Kudu wong tuwek ya melok gerak, mbok melok gerak Esuk sore. Apa ya tujuan
tujuane awake dhewe apa ya mau ngetros sekolah ra patok kan yo nanti tujuan kegiatan awake dhewe ya. Tapi ki sak Indonesia iki do nganu aku kabeh Pak sekolahku jare gak di tujuan bocah sekolahno sing gak di dhuwit pengen sekolah favorit, pengen sekolah ngene nek pikiranku ngene lho ngir. Aku kan IJSD kan edak-edakan kene gak popo. Nanti nek wis SMP, SMA, kuliah kan bisa menentukan sendiri nggih. Iso anu pilihan ngono. Pilihane pengen SMP ndi, pengen SMP ndi kan di pilihan. Banyak sekolahan SD sing tinggo Arifinku akeh sing sukses nggih. Sekolahku iki sing sekolah nggonku iki yo sekolah iki. Sekolah iki ning SMP 2 iki malah SD 2. SD 2 di sekolah nenggo SMP 4. SMP 4 itu sudah mempunyai nama lo. Asam. SMP 4 itu sudah nomor 2 dari sekolah-sekolah yang lainnya ngono ya. Krunguku ki ngono ki krunguku pengku krungu. Ya wis bagus lah. Jadi itu kayak mau terus mau langsung di fotokopi aja cerita aku. Sekolah kene gak apa-apa le. Anakku buktine kabeh wae sekolah ning kene. Nih buktine yo ning SMP-ne yo ranking ki, SMA-ne yo juga malah ranking 1. Wongko nek untuk sekolah dan lainnya masalah pendidikan agama nanti tak leskan. Ning nggo lupa nggone Pak Sauci, mbok nenggo les-les kemana tak elokno. Engko nek pengen les silat yo tak elokno silat. Engko les apa tak elokno, aku malah seneng ngeter-ngeterno nenggo ngono kuwi. Tapi aku ya tetep salah Pak. Aku iki nek matane ya Allah piye ya aku ngono. Anggit ki ya IJSD ae, tapi aku omongan ini ku ya tetep salah Pak. Aku dadi wong tuwa sing darani pelit, sing darani apa aku tetep salah. Bukan karena pelit, karena biaya enggak. Kini kan yo mikir kekuatane pikirane bocah. Ya bocah gak perlu ngene rapake cilik tangi ae ora tangi gugane yo angel. Alah tetep kleru Pak, ambek cah saiki kleru. Aku ya wis lah sing Deni iki ngene, sedangkan Deni saiki dhewe ya wis mak aku saiki tak sekolah nang kene ae. Aku terus ngono to Deni ngono. Aku kesel mergo apa? Waki acarane waki. Bukan Deni yo bukan masalah biaya ngger, yo aku mau lho ndekne kesel acara sekolah nek favorit memang acara-acara Pak. Acara iki sedangkan Deni wis sekolah-sekolah ngono ki tak tekoki. Ya nek kaya sekolah Mutiara Insan iki ndak enek Pak sekolah. Aku ya wis dikandani karo Mutiara Insan. Kaya sapa kuwi Sulfi. Anak sing kancaku nang Mutiara Insan ya enek kan yo mok siji. Terus sekolah SD tetep ning BBS kono, sedangkan BBS kono kuwi ya sekolahane Deni ngono. Aku wis tekok ngger kaya gurune bareng iki aku mau cepet digolekno gurune. Sedangkan aku ki apa jenenge mikirku wis ambek bolone, ndek kae kan tahu sekolah agak mbek bolone bingung ndek kae TP apa pas apa kae Pak? Pas apa nih Pak? Apa sekolah PAUD ku ngger gak mbek balane aku bingung. Nyekolahno Rafa nangis goleki bature. Tak wehno bature nenggo kono nang kentong emoh aku sekolahe bingung lho ngger kasam. Sekolah ndek enane aku gara-gara kudu nangis iki apa mergo Rafa iki sekolah iki apa bingung. Bingung iki apa? Sekolah wis apa sekolah PAUD tak sekolah nang TK goleki balane. Balane kan akeh ngger, enek sing sekolah nang Mutiara Insan, enek sekolah sing nenggo endi? Sekolah nenggo endi Pak jenenge? Nggone Bulala kuwi. Sekolah apa kuwi terus enek sing Muhammadiyah. Sedangkan aku apa nang TK kuwi. Mak aku dhewe nang kene, ngono kuwi TK, mlebu sekolah TK kudu mau sekolah. Tenan ngger sak mlebu mau sekolah. Moh apa jenenge? Tak sekolah, ayo keluar kita sekolah di mana kesenenganmu. Tak balik nenggo TK kuwi nenggo PAUD neh. Enggak mau. Tak golek nang kentong, enggak mau. Terus berjalan aku ki tak suwuk-suwuk nang ngantek suwuk ping pira engke.
Antek suwek nek mbuh ping 4 mbuh 5 tak suwekno ben isane kerasan sekolah. Lambat laun dekne menerima. Terus saiki sedangkan engko tak sekolahno nang favorit neng nggen. Oh gak duwe kanca neh. Engko aku bingung neh. Apa jenenge? Nek iki kan wis sak circle, wis sak sekolahan, sak kancane kan wis ngerti ngono lho. Dadi ki aku ki mau mikirku ki Rafa ya aku mau mikir engko Rafa nek purik neh kanca laine neng. Engko nek wis Adaptasine angel. heeh. Dadi atiku ki malah kenalan kancane angel. oh alah mlebu TK iku lho ngger padahal wis tau sekolah. Aku ngantek judeg ngantek tak suwekno teko ndi-ndi tak suwekno ben isane kerasan. Aku iki kadang yo mikir anakku ki pengen nyekolahno dhuwur. Maksudnya sekolah favorit ngono ki wis aku wis mubeng karo takku teko-teko ndi-ndi wis tak tekoki kanca-kancaku sing sekolah kuwi nang kene piye. Nang kene piye ngono ki wis tak tekoki. Sedangkan anakku dhewe iki aku iso maca. Rafa iki bocah gak apa iki jenenge? Nek wis duwe kanca kuwi iki kon kanca liyane sekolah liyane ketok iki gak menerima ngono lho nggih aku dadine ya wis lah. Anakku nek wis anune kuwi kan sok ben nek wis gedhe ae karek Bar SD SMP kan di nah wis roh iki ana pengen dipilihan ning di pilihan kan ngono lho nggih tetep aku salah kok kene tetep salah ora apa-apa kabeh kan sing anu aku bukane wong tuwek gak nerima dengan sekolah di sekolahno apik kok mau sekolahno ngene mau sedangkan Deni aku ya mikir ngene sedangkan Deni wong ndek dhuwit anake sekolah nang favorit iya memangnya pinter terus adaptasine anake Deni iki lho ambek tanggane gak kenal kok tak critakno nggen kok ambek Deni sedangkan kuwi lho mel-mel ambek cah kini iki renek sing kenal oh gak pantarane gak kenal anake sebab ora tau srawung berbaure anake Deni iki malah berbaur karo wong-wong adoh kono ngono gak kenal mak anakku wong kene iki sapa ndek kanca mel-meli saiki malah nang omah ae kenalane gak dikonco nek kene sapa lah ndi kowe tumak bocah kene tau grudak-gruduk yo gak ngono kuwi terus sedangkan terus Deni tak tekoki piye Den kono iya 1 2 3 gak apa-apa mak sekolah kok nek wis 4 5 6 wis gak tau nang omah terus bocah ki yo wis pokoke kegiatan terus kepeleter ngono kegiatan perlu tenaga perlu wong tua terus lah urung TPA-ne iki gak tau nang omah Deni iki ngeterno Deni ngeterno anake wedok sering ngeterno wedok terus ngeterno Dapin wis mak aku wis lempok aku sekolah nang kene ae muni ngono ya wis sedhe nek sekolah nang kene aku tes terok Deni kuwi mau ya wis aku wis dadi patokan ki malah Deni ya wis aku maune yo ditekoki kowe sekolah nang ndi mak mbok Den sekolah nang ndi terus aku tekok ngono ki terus dijelasno yo wis dijelasno yo wis nderes aku piye aku ki sedangkan aku ki iso memahami anakku engko nek gak kanca kuwi anakku engko bingung neh ngundang sekolah gak anu neh blelotne aku golek sekolah nang ndi lha upamane nek kono gak negeri gak anu wis sekolah swasta gak apa-apa ngene lho aku tak warna kancane dhisik nek wis negeri terus nenggo swasta ngene gak oleh Pak nek negeri kok nenggo negeri malah gak oleh negeri gak oleh lah nek engko nek negeri nek pengen swasta aku nek ngarani iki wong Rafa iku wong teriman cuma butuh lingkungan iki sing kanca kuwi ya wis kanca kuwi ngono lho nek gak pengen sing berubah ngono gak pengen berubah sam tenan aku ki TK aku lho ngger aku ki walah TK aku ki tangisan kok antek tak jer tau tak suwapeti goro-goro ngono kuwi tak cuwethoti iki padahal lagi TK lho ngger sam enggak sekolah enggak mau pulang ngono terus anggere diulang pulang walah atiku ki sekolah TK ya apa nek doroh gak ro sam mulih ngono ki sekolah ngono ki lho gak gelem mlebu nang lawang aku nek eling-eling ngono ku lho sam nang lawang gak mau sekolah kan bar PAUD to nggih PAUD kancane kan ndekne wis seneng sekolah kan sekolah PAUD kan sekolah dolanan sedangkan kuwi terus dileh nang kono sekolah kan ya ora nang TK kan yo rong patek iso maksudnya nulis ngene kan yo gak tapi kancane gak sak circle tak
balik nanti Bu, ini Bu mau sekolah di PAUD lagi. Kenapa Pak? Kenapa? Enggak mau. Tak balik nono PAUD, tak balik nono PAUD. Tak golek no sekolah nang kentong. Kamu sekolah sini mau? Enggak, ulah ke sana aja. Iki bolak-balik oke. Sedangkan aku kok Arifin mbok kono aku ki yo gelem ae, cuma aku iki sakno ora mau lho. Kon piye aku ngono? Wis ben lah sak circle ndekne ngono lho. Karepku ki ngono. Sak circle ndekne, sak mampune ndekne dadi aku iso adai anakku sak pira ngono lho. Uga masalah sekolah dhuwur ki sekolah apik ngono maksude. Sok mben sekolah apik nek wis gedhe ndekne ben menentukan sendiri ngono lho. SD ae lho. Wong kon piye membentuk karakter piye anakku yo ora enek sing tak kok dadi bajingan. Ora tak kok dadi lonte. Mosok mbok waras, mosok gak iso bentuk anake dhewe dikongkon apik. Oh iya anake dikongkon sok nek pinter golek apa kon golek pangan ora enek wong tuwa iki mesti bentuk anake dadekno duwe akhlak, duwe pedoman, duwe agama iki pasti duwe. Ngene iki wong tuwa wis pikiran bareng kon tak elok-elok TPA ambek kanca-kancane TPA kan dhewe. Ngono. Dadi wis berakhir pokoke wis matur nuwun saran-saranmu mau yo. Bukannya aku ki tidak gak seneng dianu anakku gak seneng gak aku ki ngono mau lho. Roh anakku ki sekolah iki piye ngono lho. Dadi ne kemampuan bocah. Lah yo kemampuane anakku ki wong iki tipe ki yo wis nek ndi kancaku yo. Asane kan bocah iki tipe dewe-dewe ta yo. Ana sing bocah ki. Engko nek tak golekno kancane aku kok badhe bingung neh golekku sekolah nang ndi neh. Kok tak lebokno neh urung tentu gelem ngono. Gak gelem. Sekolah nang kono-kono ki yo ae. Tapi bocah sing sekolah nang favorit yo pinter arep mbuyak. Pinter aku ki ora dituduh wong ora kudu sekolah ranking, kudu sekolah pinter tenanan. Tekoki lho anakku. Kowe entuk ranking pira, Nduk? Ngono ki anakku untuk ranking 5 aku yo gak menuntut ranking pira apa ranking pira SMP ngono ki aku yo mau tak delok tok. Uga kowe menuntut kowe harus ranking sakmene aku ora aku yo ora butuh anakku ki wis pokoke sing penting anakku ki sekolah ora blendot rono waya menuntut ilmu yo. Nah, ngono lho. Waya dolanan yo dolanan. Aku wis seneng kok wer. Gak tak tuntut anakku terus ngantek kudu ngene ngono gak ngira sam. Yo wis akhir wis pokoke keputusanku tak critakno Deni engko Deni ku sing dadi curhatanku kan Deni. Mak iki piye sekolah apa ngono kadang aku Deni sing nom ngono tak tekoki ngono. Uga Arifin ambek Lina nek Arifin mbek Lina iki karepe memang sekolah sing sekolah ngono kuwi mau lho ngger sing sekolah apik kudu jam nang alam ki pamane kelas 1 yo ngantek jam 4 lagi mulai, jam 5 lagi mulai. Lah mosok sekolah kok apa kedekatane ambek orang tua terus apa anakku mulai ngantek wengi-wengi. Wong sedangkan TPA dibuka ya sudah banyak sekali ngono. Kaya les-les ngono ki ya enek kok sekolah kok suwi men ngono ki aku rasane utekku wis gak tega aku ngono kuwi. Sok ben nek wis SMP ngerape SMP apa wis karek kowe ngono nek SD ki wis ning kene lah rak apa ngono. Aku ki wis berpikir ndek ngenanane iki wis berpikir ngantek pecandas kuwi perkara Arifin ngongkon ambek Rafai sekolah favorit ngono kuwi ngger sekolah sing maksude darani anakku kok sekolah lah apa nek ora sekolah favorit bayar tak bayari apa jenis aku nek ngarani iki sekolah favorit iki sekolah bayar ki mau lho ngger. Sedangkan Rafa aku dhewe tak cekel kaya ngono. Kok kadang engko pemirsa ya muni ngene neh. Ana aku nek wis nang kono ngene-ngene wis mbol akhir. Dari wong tuwek nek wong tuwek yo bangun ya wis bangun nggur. Wayahe salat esuk wis salat wis apa ya wis bangun deh. Lah wong iki kan yo lagi TK budal 7:30. 7:30 wis lagi budal. Kon piye lah. Engko nek pamane esuk yo tetep yo toto-toto. Nah, anakku tak tinggali ngono kae Jutelina yo.
Tak tinggal mergai cute yo toto-toto dhewe sekolah dhewe. Sis mbolah, pokoke sementing engko aku PT kok deni neh nek kalian aku dadi umpamane aku ki mengada-ada deni sing roh aku sekolah nang TK kuwi kaya apa. Tak dudono. Yo tak tekok deni masalah sekolah nang favorit jane aku darani biduki Mbak. Maksudnya itu sekolah sing apik ngono lho Mbak. Sekolah apa pemirsa kan di sekolah no ngene. Sedangkan Rafa tak dudoi Rafa waktu di sekolah di TKI aku kok nek darani ngada-ngada Rafa iki koyo piye. Ayo tak ngono deni ya aku nek biasa mendino Rafa. Heeh, Rafa iki lagi mlebu ki maune nenggok PAUD terus nenggok TK iki piye ngono jajal yo. Kita lihat saja. Aku nek ya Allah aku yo matur nuwun pemirsa iki yo ngandani perhatian. Sekolah di ngononan apa jenenge anake kok ra nrimo ngene. Bukan aku gak nrimo Mbak, tapi kira Rafa dhewe ngono lho. Mbak iki ngomong Mbak. Kene. Duh, urung mulih, Mak. Wah, mulih. Mbak Deni kok mulih, Mbak? Ijek suwi ya. Nek gak salah nang Erna. Nunggune Erna. Terus anu nek kelarisan tabungan iki. Wong nunggune Erna. Iya, saiki. Oh, ayo rono. Lah rak ngono, dadi kan ngomah ngono lho, maksudnya gak nunggok sekolahan. Lah kan nek urung teko ditunggu ya. Nek kocan itu ngono. Bet dereng mampir griya. Wengi. Walah. Jam 3 lah kan jam 3. Ndak jajal. Dek ngono iki Iki tanganku kena apa? Main dress ndekek nang ku lho. Motor pewanas ndekek iki parkire nang Ngelawang. Sedangkan aku njikok kucing kenyos. Untung ra kena kinara ndekne diujar-ujari. Ini iki remuk kowe. Iki kena kenal pote ndekne. Wah panas sih. Dikekne kok lawang. Kok ra mikir ngono iki kok panas ah. Kena uang piye? Delok teh. Gosong. Kenyos ora rai. Aris. Wah. Dari anu. Dadi juragan duit. Nenek. Melak kene lho wis sampean sibuk iki. Sing berarti nomor 3 wae. Tapi iki Dadi juragan. iya lah. Udah selama sifat. Kok cetek. Nek apa? Urung. Aku semenjak bayi metu lho. Urung Padahal banget. wis masuk nang proses L. Lho desi kan wong wis mampu, Mbak. Sing kena sing Arisan. untuk bener kan Arisan, sampai nabung. nabung. Wis sampeyan 5 wis gak wis berangkat mampu. Derek telur mampi ya maksudnya. Iya wis mampu Akhirnya di bawah SKP. Iya lah katanya. Itu pemerintah. Cek anak Dinan. Wes nah, Bayar. apa wes becane dia. Wis tak Ya, Ayo, aku tak omong sedih. Amas. Pentingnya lang tinggi. Jadi tabungan mau ngambil anak. Aku iki kan sekolah kan bingung Den. Aku ngermuni sekolah iku kudu nangis Den. terus. Kan anakku kan njaluke iki nang sekolah favorit. Maksudnya sekolah sing kualitas lah. Lah sedangkan kan kalau dinglek Terus lah kowe kan anakmu kan aku sih tak nggo contoh kan kowe anakmu sekolah ndi sekolah favorit kan kegiatannya kan beda piye critakno jajal Sing amel apa sing dapin? amel le Sing amel ku yo, nek sing ning kono ku yo, kan sekolah iki aku yo bukane milih yo dhewe iki yo anggere plung ngono gak ero. Nek pas waktu sok nek pas kelas 5 ning gone kelas 6 ki kabutan. Terus acara-acara terus acarane ku kok ekstra dienggo apa. Terus kaya acara pramuka, acara apa. Ngene iki lho aku saiki jek acara SD ning kono. Anakku tak tinggal ning gone cetek gini. kanca film. Nah, terus bareng ngono kaya
kayak ngene iki rekreasi, karnaval, apa kegiatannya kuwi banyak. Lah, terus iki kayak Mak Denis iki tak critani ya cara menang ngene-ngene kayak aku kan wis tau nyemplung ning gone kono. Ya bukane kene iki menakut-nakuti ora. Secara meniki aku cerita keluh kesahku kok mesti Mak Denis lah nyamang aku kok boleh kok ora tau leren. Yo ngono kuwi sibuk go ekstra, go terus bareng ngono les. Nek les kan diri kita sendiri. Tapi kan kanca-kancane ki mah padha pinter otomatis nek anakku kok goblok lho. Aku kok gak iso ngejar kancaku ki mau otomatis ki mau lho. Gelem gak gelem yo kudu padha ngono. Dadine yo wis Lah sing saiki kedua iki piye? aku yang kedua yang dapet iki kenapa tak dekek ning kene aku serang ngatasi. Aku nek kelas 6 dikongkon sok ben riwa-riwi tak mikir 6 tahun ke depan aku kan wis mesti umur 39 toh. Malah dikutuk ora wong aku sing lagi 33 wis ngono lho. Ngono lho aku ki. Terus aku tak cerita Rafa ya. Rafa ki sekolah nang kono. Iya. Maune kan sekolah PAUD to. Sekolah PAUD Rafa iki piye critakno jajan? TK to, Mas. Ning TK. Terus nang TK critakno Rafa iki koyo piye aku ki critakno jajan. Nah aku kok didarani bohong, anakku gak ngerti, tak critani kok anakku yo gak percaya Den. Engko nek anakku yo gak percaya. Nek anakku ki pengen iki anakku yo sekolah favorit sekolah bayar lah swasta lah gak apa-apa. Neng aku kan ndelok Kemampuan apa piye? iya ndelok kemampuannya anakku to yo. Aku gak pengen Aku ki nek apa yo? Cara mono ki nek adaptasi aku ndelok maca anakmu lho. Engko nek adaptasi ning gone kancane sing baru, tempat baru. Mungkin nek tempat baru gak jadi masalah, tapi nek sing dadi masalah iku temene. Iki wis rondok klub lho, maksudnya wis rondok ngene. Wis rondok ngene TK besar iki mau iki nangis terus nek dikek ning tempat baru, ora nek temen sing njaluk temen baru otomatis golek ngene nah. Ndek biyen ning PAUD kita ning gone TK kuwi kan temene baru, walah tantrum. Tapi kan kuwi ndek biyen TK, mbok nek nggo ben iki wis SD kuwi tang bedone. Lah kan kowe balik neh, iki ngajak ning gone kene apa ning gone kono ngono. nanya aku ki yo karo kan aku ndelok cerita-cerita kan aku tak tak kayak kene ae sok kene SMP arek Karek sekolah cek dowe kok aku ki yo nek ngono. untuk les kan tetep kok awake dhewe kan bareng-bareng kok bareng-bareng delok kekurangane anake iki mah lho ning kok bidang Deni aku kan so ayo mak les ayo ngono lho aku dadi kayak enek sing dampingi Deni mak mbok lesno apa ora ya ayo diles kok ki nek grene info-info ya kaya iki Den ki mau iki nonton apa lho info ki dadak enek ketok ngono ki dekne cepet ngono mosok aku ape anu pamane ngomong anakku Lina apa mosok anu Indah apa nganu Arifin kan yo ora mesti kan sisa kalau ngene sing info kan lebih cepat kan kowe sing ora gaptek nguruki sedangkan aku gak sekolahku sing kono aku gak iso kok kon dilang kok apa sekolah ki koyo favorit iso diwakilno apa nek sekolah favorit ki nek perwakilan soal apa bisa koyo mengantar menjemput koyo ngantar- pamane tok kegiatan-kegiatan nek ngantar jemput ki asine iso tergantung anake ki gelem apa ora. Nah masalah kuwi gak formal kan kita mau wajib ngantar jemput anak, cuma anake ki mang gelem ora diterima ambekan si A si B. Nah, nek kene kan ya tetep wah budal ngono. aku ki wis tak anu ki Deni wis sekolah nang kono wis pernah ya wis Den aku tenimbang bingung-bingung aku Asine apik mak nek untuk pendidikan terus pengen PD, pengen apa terus ibu ekstra ini itu apa melok tapi milih wis oke tapi ki aku tengah nek aku lho ya aku iki tengah terus aku sing kedua anakku ki aku pengen ben jejer mbek tangga-tanggane iki lho koyo nanduk kowe jangan cerita perkara masalah kayak anak masalah sekolah anakku ki mau ya nek Sing sing pertama. sekolah nek sing amel ki mau pancen nganu cara mono ki dikurung ning omah ae gak duwe tangga gak dikonco ya gak duwe kanca gak duwe tangga mesti gak duwe tangga ki gak gelem berbaur dengan sesama ngono lho terus akhirnya tak buak ning gone kono kleruku ki mau ning kono merga apa oh enek tanggane aku kok terus akhirnya sampai saiki gak kenal tangga Gak iki kenal perkara tangga. kuwi ngono
Nah, Lah terus yang kedua iki ben aku gak kleru sing pertama mau anakku tak dekek ning kene ben kenal kanca. Oh, ya sekolah sok ben nek pengen apik, ben sekolah ben milih. Ben milih dhewe. Oh, sekolah jek SMP. Amel saiki wis milih dhewe. Wis milih dhewe, aku yo mau milihno. Ben sak karepe ndekne dhewe. Wis karep engkak ape sekolah ning ndi. Ape sing apik apa sing elek, pokoke aku wis bersedia. Wis karep. Ya penjelasan dari aku ini bukan golek bolong gak tapi bolong sak Indonesia cah aku bolos sapa kowe bolos sak Indonesia kowe ngirim ngirim kabeh mesti kudu ngene kebanyakan komentar kamu kan wakil lah aku tak omong yo tak karo dampingi Deni apa to sekolah Rafa ki piye kan ngerti ngono dadi iso menjelaskan ngono nek koyo Lina koyo Dimas yo percaya lah yo. Aku bukan masalah Asline nek Mas Dimas ki yo pengennya sing terbaik, yo pengennya yo gak anu aku, pengennya sing apik, ora koyo Mas mbek Lina ki mau ngono anjite. Iki gak koyo Mas. Yo wong ki yo pengene wong saiki iso milih gitu ki ngono lho. Sedangkan ilmuku ki yo kurang dhuwur, tur tenagaku Deni dhewe yo cerita koyo ngono aku kan yo luweh piye yo aku ndileh mergawe ndileh ngopeni anakku. Nek aku gak mergawe yo terus piye yo Den yo. Yo kudune wis nek cacah ora iso ngger YouTube ora segampang kuwi. Wong nek gak enek wonge gak iso apa kan yo awake dhewe kan yo piye yo bingung apa ora Den. Dan iki lho aja enek Isma ndek kaya bingung dhewe anakku pecan wis aku stres aku bingung nek jaman kae iki di sekolah ngeterno obat mapit tak kira ceritane ngono lho nggih. Den iki kok gak tau nang omah Den. Ngantek anggere aku dijak ngonten ki ra tau ono aku jek posisi ngene ra tau nang omah. Gak tau ngenekno. Ngantek ki lho prei jek acara aku, anakku tak tinggal ning cethek geni kono. Ki acara SD. Lah iya. Gumper. Pokoknya sepenting intine kan aku wis sak mampuku sak kuwate anakku sampe nek wis gedhe menahe. Nek ngene iki kan aku iso sharing-sharing mbek Deni, kok nek sekolah nang kono isine ora kenal. Maksudnya ki yo kenal ibu-ibu tapi kan yo gak koyo tanggane dhewe. Ngono lho aku wong TV sing gak iso ngene-ngene ngono lho nggih. Telepon sithik gak iso bingung, telepon sithik gak iso WA gak disauri bingung. Lah nek enak Soalnya koyo grup paguyuban iku ndadak mak, kadang wengi, kadang awan pas posisi pegawai nemeran nang omah. Lah yo, iki sapa niki? Jam 8, jam 9 engko subuh kudu enek iki persiapan. Aku sering ketinggalan kok ora ngono kuwi. Yo nek aku gak ngandani yo kadang ketinggalan aku lali ngono iki. Sekolah wis budal. Ki mau wis budal kabeh kadang prei aku wis sibukan nek ngresuk. Ki mau budal ndekne sekolah kuwi tau ngono. Bolak-balik ra trimo prei. Ya wis ngono ya penjelasane aku wis pokoke wis pokoke iki mau aku yo kelambimu yo wis tekok Deni. Den klambine piye? Kok wis didaftarno tekok Deni wis tak daftarno baru daftar iki ndek anu iki yo rada bingung tapi saiki wis didaftarno wis jelas wis di sekolahan. Ngono nek gak ndek jalan swasta. Jalan makan ya swasta. Nah, ngono wis entuk wis tak laporno. Tapi niki asline aku diparani nggih, cuma aku nek nang bingung perkara. Ijek bingung nang ndi tempatno nang ndi posisi rapak iku pantese dikek nang ndi awak kancane sing ndi iki wis dipilih wis dipikir ning kok nek masalah les yo diles gampang nek buat. Kok dilesno dilokno ekstra apa lah ya Den ya sok anak-anak ben gak bugang. Iya. Ngono wis ayo. Lah piye? Iku padahal bocah modern nambah buku kawak. Baterainya lemah, Nak. Ya wis ngono guys, terima kasih. Tak tutup lagi HP anu ya. Terima kasih ya Den. Tayangan. Oke, tayangan. Dadah.